Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Para kadang pamiyarsa ingkang minulya saha kaum mukminin wal mukminat ingkang dipun rahmati Allah, kita lajengaken malih kajian kita ingkang saat punika memasuki utawi melebet serat nomor kalih, serat Al-Baqarah, artosipun lembu. Ayatipun ayat 118 ngantos ayat 121. Kagem para sederek pamiyarsa ingkang ing wekdal punika saweg nandhang gerah, mugi-mugi Gusti Taala enggal paring tamba usada, mugi-mugi enggal seger kewarasan sehat wal afiat. Ugi kagem sederek para pamiyarsa ingkang ing sapunika nembe nandhang masalah ingkang berat, mugi-mugi Gusti Taala enggal paring solusi ingkang sae-saenipun. Ugi para kadang pamiyarsa ingkang ing sapunika tanggap warsa, mugi-mugi Gusti Taala paring yuswa ingkang panjang, paring suswa ingkang barokah, paring yuswa ingkang manfaat. Mugi-mugi Gusti Taala paring umur ingkang manfaat punika kagem kula panjenengan sedaya. Ugi mligi kagem sederek para pamiyarsa ingkang sampun paring subscribe, paring atensi tuwin paring koreksi dhateng Kreweng Aji Channel menika, kula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya tansah pinaringan dening Gusti Allah Ta'ala, pinaringan seger kewarasan ayem tentrem, kuat slamet sabar lan tawakal, pinaringan rejeki ingkang halalan, ingkang thayyiban, ingkang barokah, ingkang manfaat wonten ing donya, manfaat wonten ing akhirat. Ugi mugi-mugi kula panjenengan sedaya pinaringan anak turun ingkang soleh utawi solehah. Monggo kita lajengaken malih kajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qolal ladzina la ya'lamuna la yukallimana Allahu aw ta'tina ayah kadzalika qolal ladzina min qablihim misla faulihim tasyabat qulubuhum qad bayanna ayati liqaumin yuqinun. Inna arsalnaka bil haqqi basyiran wa nadhira wa la tus'alu an ashabil jahim walan tardo ankal yahudu walla nasyara hayat tasyabi amilatahum qul inna hudallahi wal huda
wala inni tabba'ta ahum ba'daladhi za'aka minal ilmi malaka minallahi min qali wala nasyir alladina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawah ulaika yu'minuna bih waman ya'fur bihi ulaika humul khasirun ya bani Israila adzuku ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni fadaltukum alal alamin. Shadaqallahul adzim. Artosipun atas asma Allah ingkang maha murah ingkang maha asih lan sing padha ora duwe kaweruh celathu ya kene ta dene Allah ora mangandikane aku utawa ora maringi tandha yekti aku kaya mangkono uga wong ing sadurunge celathu kaya celathune padha kabeh atine sayekti ingsun wus anerangake timbalan pirang-pirang tumrap kaum kang padha yakin sayekti ingsun angutus ing sira ngemban kasunyatan dadi juru warta bubungah lan juru pepeling lan sira ora bakal dinangu tumrap prakara para mitraning geni murup lan para Yahudi ora sarju marang sira serta para Nasrani iya ora kajaba yen sira wis manut agamane celathuwa sayekti tuntunaning Allah iku yaiku tuntunan kang nyata menawa sira manut pepinginane ing sawise ana kaweruh tumeka ing sira ora bakal sira duwe pangayoman tuwin bebantu saka ing Allah wong kang wis padha ingsun paringi kitab padha manut kitabe pamanute kalawan nyatane iki wong kang padha angestu ing kitab iku lan sing sapa angemoi yaiku wong kang padha kapitunan para turuning Israel padha ngilingana nugraha ningsun kang wis ingsun nugrahake marang sira lan anggon ingsun wis njulake sira ngungkuli
sakehing bangsa. Maha bener Allah saha sabda-sabdanipun. Kateranganipun mekaten. Katerangan wonten ing ayat 118. Para tiyang kafir sami ambang kang boten purun nganggep kasayektinipun Islam kajawi manawi Allah piyambak ngandika dhateng para tiyang wau ingkang supados samiya angsal tandha yekti bilih panjenenganipun pranyata anurunake timbalanipun dhateng manusa utawi menawi para tiyang wau kaparingan paseksen ingkang asring kasuwun inggih punika siksa ingkang sampun kaancamaken sarta rehning ing ngriki ingkang kawecakaken dhateng tiyang wau anggenipun sami badhe nandhang asor wonten ing donya menika. Mila ingkang kasuwun punika inggih dumawahing siksa wau ingkang supados dados paseksen ing sayektinipun Kanjeng Nabi. Dawuh wangsulanipun panyuwun warni kalih wau kasebut wonten ing ayat 119. Jalaran rehning panjenenganipun wau dados juru wartos bibingah mila Kanjeng Nabi suci Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh dhateng para tiyang wau menawi purun sami nuceni badanipun piyambak sarana napak tilas padanipun. Gusti Allah Subhanahu wa taala mesti kapareng ngendika dhateng piyambakipun tuwin rehning panjenengane punika dados juru pangenget. Mila panjenenganipun paring pepenget dhateng para tiyang wau bilih sami badhe dipun dawahi bebendu menawi sami mbeguguk wonten ing marginipun piyambak ingkang awon punika. Katerangan salajengipun dawuh punika kanthi cetha mengku pangancam siksa ingkang calon badhe andhawahi para mengsahipun Islam ingkang dipun kersakaken para muslimin dene kitab punika kitab Quran. Sawijining mufassir nerangaken dawuh yaqulu nahaqqa talutah menika ateges padha netepi kitab iku kalawan sanyatane awit tembung talet punika ateges netepi utawi manut miturut ing ngriku menawi nyebataken wawaton warni-warni
mirsanana kamus lan leksikon ing ngriku mawi nyebataken wawaton warni-warni. Para sedherek pamirsa ingkang minulya kaum muslimin wal muslimat ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah Taala, mekaten kajian kula panjenengan sedaya, mugi-mugi kajian menika saged ndadosaken kiyatipun iman saha takwa kula panjenengan sedaya dhateng Gusti Allah Taala. Ugi mugi-mugi saged ngiyataken ilmu dalah pandamel becik, pandamel sae kula panjenengan sedaya. Lepat kula nyuwun saking pangapunten. Billahi taufik wal hidayah. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.